ngopo marani pengahan jalur solusi lah pinang. Nah, Bun, nah, yuh, Halo, Kedul. udah di, Kene iki. nah yo, Kene lho, Dul. beh, ngaku nih gini malah jutul kono, ah, Dul, lu, dah, oh ini di meneh ji, Weh, lah kok manang kono? Nek kene lho, Dul. beh, malah ning kono meneh. Duh, ki wong ngene ndi? Ora ene. Oh, Dul. Kene lho, Dul. Sanu kini. Lho kok tikus werok golek kono jebot kono, golek kono jebot kene. Lah, aku nono pokoknya ini. Aku ngono kene. Yo. Ya. Piye to, Dul? Rene. Saya ini. Yuk, Rene, aku nono. Yo. Ya, yuk. Weh, tarasake adike kucuk dhewe mau koyo kitiran. Sliwar ae. Ketemu tengah-tengah ae. Oh niki ora marai rampung kok. Mau yo, ribut-ribut jane napa to? Napa jane? Ayo apa-apa. Loh, Ayo aku kayak mumet yo wis rampung gitu. ngono. Duit wis ra cekel, gawean ora duwe. Lula pluluran ini ya. Oh ngono to, Nyon. Iya. Se. Awakmu mumet, Mumet. kowe ngerti kuwi apa? Yo kuwi mben jenenge ya cagak lho. Lah kene ya wis ngerti, yo sedang ceklono. Awakmu mumet kan? Mumet. Yo ceklono cagak iki lho aman. Lah raimu rumangsane kiper ini kerjaan cagak barangnya. Lah oke lucu kok. Nek wong mumet kok sambate mbek aku. Ya mbek Oskadon apa mbek Bodrek kono to nyuk. Tuku nyang warung kono. Mumet mesti mari. Iya. Lah yo. Mumetku lho ora gara-gara penyakit. Mergo iki faktor ekonomi. Ekonomi. Heeh. Ora kelas patas AC malah ekonomi. Ya sedih lho. Sedih. Yo ngerti dhewe Pak Yoyo. Nah, lah terus Duit wis entek kabeh. Jujur selama iki aku nganggur. nganggur. Nganggur kira hasil ki. Ya alhamdulillah. Sebenarnya nganggur kira hasil tahun awit corona biyen iki cenderung nganggur ki ora berpenghasilan. Aku dhewe bingung ayo. Perang-perang dino iki yo awite lebar yoyo ki blas ora ono ngejak kerja, blas ora ono ngejak. Ayo tandur po ngopo kayak lak jane lumayan tuh ya. Nah yo, Apa ayo ngarep golek opo nu iso menghasilkan ngono Bang. apa ya? Itu tapi kuwi kudu ndek modal kok nyok. Modal yo. Yo Sik, Pak. ono aku. Yo nek omongin Joko gini ya samar didungokke. Yes, ini rencanamu apa rencanamu? Rencana sing pinak ngono apa ya? Rencana benar yang mapan turunnya harus mimpi. Ngayal ngono. Ini yuk. Ini wong pinter iki. Wong pinter. Bodoh-bodoh aku ora kerja iki. Ngono cak but gawe iki. Aku dikenal gue. Sik. Yo pokoke enek iki. Wong dukun paling sakit sak Jawa Tengah iki. Wis kok tak perkalahkan iki. Ini biayanya piro kira-kira ya? Mas gampang kok iso dinyang yo kena to. Ini yang penting bisa.
Ya kamu saiki di piro ngono wae penake. Ya kuwi piro kuwi? Aku nek 300 enek. 300. Ya aku aturane. Ya kok iso dudut akeh men yo. Teng ndi? Teng ndi? Umai. Loro, 4, 6, 7 setengah. Wis cukup, tak tambah 300 jadi 1000 punjul setengah ngono to ya. Iya, Cukup iki. cukup ya. Ya, Ya. jam kapan ki? Ini nganggur lek bae. Mesti iki modal kok lek bali meneh. Oh ngono. Iya. Ya. Jadi iso tak sekali dute ya. Yo. Ya, kamu mangan ki. Kok rung riyo iki to? Dulu. Ya warung mangan iki. Lek ku sentai. Yo. Nah, iki nyo, 300 tak paham kisan ki, tobok ki. Yo. Kudu sukses lho, tapi kudu dadi lho. Kudu dadi iki. Ani ngomong-ngomong wis ngerti alamatnya belum? Mas gampang, kene tau rono biyen. Wis. Heeh. Lah terus iki piye Ardika saiki monggo? Saiki wae yo. Oh ngono. Iya, Yo Yo. tak siap-siap sih aku yo. Iya. Boli kuwi. Wayahe. Angsur, Bos. Waduh, mateng aku wae setoran Magicom, Cuk. Ayo mlebet sik Mas, mlebet sik. Mlebet rin. Mriki Mas, pinarak Mas. Kaya bar angsuran wis dugi mriki malih Mas. Dong, sampean nggih mau niki tinggal pinten niki yo, Mas. Oh nggih to. Nggih. Belum pinjam. Ah. Niku kan tanggal pinten 5 mboten mriki. Nggih nganu. Kulo angsuran apa to niku? Magicom. Duh lalinyo aku dhewe tak Magicom lho. Magicom sih. Kayaknya ki lho. Nganu ya Mas, buat dipotong-potong sebulan tuh Mas. Lah ngene ceritane. Jadi Magicom kae tak copno, to. Konslet ya Mas. Kabel iki kayak bekas krokot tikus kae kuwi jeruk mlebu garansi apa ora kuwi. Pak kira kok niku Mas mboten. Iki jane kok tikus iki ora Mas. Ora Mas. Raimu lho. Sorry nyok, keceplosan aku kok. Biasanya kan koyo tikus, metu kono metu kene. Ayo. Ayo. Iki ngeten Mas, nek kula nyuwun pedal seminggu malih ngoten pripun jenengan mriki wah jan lebih sepi nih. Dereng telas gini iki kalau tumbas jajan-jajan ngeten iki to telas dengan jajan-jajan riyo to. Nggih. Nah, nyangon-nyangoni ponak-ponakan barang terus ajeng pripun nggih. Nggih Mas nggih. Mbok yo seseminggu malih jenengan mriki kula paringi mangke kula tutup nggih. Kurang ping kalih to niku. Ping pindho piye? Ping 3 bolong. Wis Mas, ngene wae. Aku kadung mati karo sampean. Wis saonone sampean wis tak tampa ora apa. Oh ngono. Yo wis lah. Nganu tapi saknane Mas yo ora iso nggenepi sik-sikane yo seminggu meneh sampean ring meneh tak lunasi sisan ya. Wis ngene kene tak sepuro duit sik. Wis wae. Iya ki lho rarane kabur neh. Ngumpet nang kamar mandi. Ora. Oh, Timur lah sekali jambi kok. nggih, go sampean nggih. Nggih. Kali nentosi rencang kula. Monggo ngekas jambi. Tak tinggalin Mas. Nggih. Awak dhewe nek ra kabur, lampot aku sampe cekelan duit blas nih. Wah. Ayo. Sak jam muncul wong ra metu-metu. Wis daripada ra badi kepagi iki mesti kabur meneh iki. Terus ini wae iki jaminan.
Lah iki nyo omahe Mbah Karman. Wis tekan ki awak dhewe iki. Dikai to. Heeh. Yo kita suara umum iki. Ah ini kok tutupan? Ono wong ibu ora Ya ya? mbuh jajal wae. Bisa ya? Lah, tutupan ngono iki lah. Ya mbuh, aku sih banget ya ora tau rene. Ning kok diwangi ngomong ya. Ya sing tutup awakmu kok malah sing ngomong aku. Aku ki wong isinan nih. Alah biasanya mirang-mirang ke kancane ndak izin barang. Wis Loh, jajal wae iya. sik. Wis grogi aku. Wis engko tak omongke yo. Yo. Enak. Awan-awan ngeteh, saiki ono bikinnya. Dinding sih. Dan rasa tes. Iki para yoyo orang isine toples wis entek kabeh. Iki rokok malang linteng. Ono job barang iki, Pak. Jan ini seminggu ra ketung pindho wong kapiran rene kok iki belas ra ono iki. Jan cengek. Tutupan yo. Heeh. Asal iki lho wocen. Buka kecuali tutup. Maksudnya piye? Mbuh, operawit iki jalan buka ki mesti ora tutup lho yo. Lah yo. Wah, rumah saku iki dukune ngukakan bepel iki. Lah, kene iki wis mumet malah mbok tambah-tambah cek ini dukun sing mumet sisan. Ya ora ngerti, iki wis banget yo ora kan kene. Tapi ngene. Jane ini kene iki kun paling sakit sak Jawa Tengah kene. Jare sapa? Ya wong-wong kuwi to, terkenal sosial media mosok ora ngerti to. Jane Mbah Karman lho, dukun paling sakti. Ngono kuwi iso omen iso mengobati segala pasien yo nget-nget koyo ngono kuwi. Lah kok ki wis mumet. Iki malah mbok cek dukun yo mumet. Wis coba wae supaya ngerti lak jodohmu to yo. Lho iki maca iki. Mumet. Wis, tok. Dodokan Bangun. Mbah Karman. Bangun. Mbah Karman. Bangun. Mbah. Nungi ora. Lumpuh, betul toh. Bangun. Bangun. Mbah Karman. Mbah. Bangun. Lho sini tangi. Mbah Karman. Lho kayak kok koyo ono tamu ya. Ya salah tak kirane apa mau job lumayan iki. Bangun. Mbah Karman. Bangun, Mbah Karman. Ayo, usik. Lah, wong enek omah to. jeneng omah. Lah iya. Mbah Karman iki kula, Mbah. Yo, sik. Ono apa le? Lho, kok malah kepatung di piye jane ono apa le? Niku lho, Mbah, celonone. Oh iya le, sepurane ya. Dia tak akan dikata saya.
Nah, ini yang bahannya kan pantas. Ini, jagung ini. Siap, Mbah. Nah, oke. Kenapa li? Bayar bisa nulungi apa? Ngeten Mbah. Sepindah kalau soal ini niku badhe silaturahmi nggih, nggih. Niku sing kaping kalih niku niki rencana kula niku itu kan ada angen-angen kepingin sugih niku pripun lah ngoten to saya mboten tau nyambut damel nggih. Jarane ngetos dipiyambak to Mbah jarane nyambut damel sakniku ngangel pol-polan nggih. Oh, ini nah. Tak pengen sugih wi. Ojo kosong. Ngoten Mbah. Bareng rene. Nggih nek niku nggih kula nggih ngertos Mbah jenenge ngajeng sugih niku nggih kudune rekoso gelem kerja ngoten niku. Ning pripun malih to Mbah wong anane kula suwarti iki kula nyuwun petunjuk menawa panjenengan gadah carane dalan sing padhang ngoten lho Mbah nggih. Yo nggih ngoten niku Mbah. Oh, ngono. Tapi orang orang syaratnya nah. Syaratnya ngomong-ngomong kalau sagon iki. Nggih Mbah, pinten-pinten kula bayar nggih mangke nggih. Kan? Ya. Melaku. Lu malah pura-pura nang kono. Rene ndang mlebu. Nggih Mbah. Awakmu mantap, nang. Nggih Mbah. Awakmu menanggapi yo. Bahane tak maca. Mantra serbaguna. Serbaguna. Kau tuh kebangunan ya? Lah iya. Dukun singkat mulai ini. Ayo, tak hilang yuk. Ayo, Sakti tenan mulai. tuh. Ngetan peringatan. Ngulon peringatan. Awak peringatan. Ngidul lali tangan. Memang san bakto iki lali bari ya kan. Ngetan peringatan. Ngulon peringatan. Awak peringatan. Ngidul lali tangan. Ngetan peringatan. Ngulon peringatan. Ngulon lali tangan.
Wait jangan wait. Wow. Lah. Wait mau nih, wait mau nih, wait mau. Ya itu ini jangan komplo di pokok wit sing laut mau nih. Komplo ki. Wih, Wait. Oh iya nah, aku ki arep ngomong lali. Lah, lagi ngomong apa toh? Kabeh iki ana regane. Iki. Waduh, regane murah niki. 150. Ini apa Mbak? Ini Mbak? Niki kuntilanak. Aduh, ini pernah pergi kok aku. Niki rada munggah. 300. Itu saya gede yang saya larang ini. Nah, iki yo lu dime panas juta dino. Oh, ini. Iya, panas to. Iki yo gede. Buto ijo. Obatnya butuh itu sing abang nih Mbak? Ora, iki barang impor keluaran terbaru. Waduh. Ini joro dolar anak gelem 50. Seket. Nah, sampean pengen sugih. Nah, contohnya kowe iki. Iki barang impor. Dan apa nih Mbak? Ya impor saka Afrika ngono. Oh, ngoten Mbak. Waduh, atus pinten iki Mbak? Mungkin murah. 4.600.000. Wah, ora kurang to wi. Wis lengganan 1 juta. Oh, iya. Tak berapa? Mau piro mau? Aja tak cicil oleh para Mbah. Angsal pinter lu. Nggih. Ora, iku malah cocok. Wah. Ya cobi kaya ngopo? Wis, demeneng sik. Tak. Tidak apa ini tuyul online. Duh. Mbah, lan iki nopo Mbah kok kaya dakocan ngono iki lho, Mbah? Ya iki sing jenenge tuyul impor saka Afrika asli. Kaya ngeten iki, Mbah. Impor. Kaya ngeten iki tuyul. Duh, tuyul biasa pakai bundel. Iya. Orang putih ya warnanya yo. Ayo kok biasane. Ayo, aku wis ngomong iki jenenge tuyul impor. Oh, alah ngono. Impor, Bos. Baik. Ayo to. Tuyul apa panda? Iya. Masuk. Mripate sing putih. Ini sih tak kau murah ini. Ya, ya udah dilarang-larang, ora kanggo gawe. Iya. Auto aja taksi weh. Ayo tuh saja. Ndak mau bateri. Nggih pun Mbah, kula sios menurut niki mawon. Niku nek carane mboten cocok, mangke kok niki kula wangsulake mboten napa-napa nggih. Nah, nang iki napa nih syaratnya napa mawon iki, Mbah? Syaratnya gampang, pulsa karo paketan. Pulsa nyuk yo memper. Punjul online nek. Online. Ya wis ki Mbah. Ki. Ya wis, kowe kabeh demerem ya japane dibolehke sik. Nih, Mbah. Lho, kowe kok malah bisa ngecicil. Meremot tuh.
Wis saiki do mulai. Loh, kok hilang? Ini ndi ki mau? Yo ilang to. Wis tak leboke kene lho. Nyo. Oh, ngono. Oh, canggih ya. Canggih. Wah, yo. Es matur suwun tenan lho, Mbah, Mbah. Yo. Matur suwun tenan iki aku. Wis nek ngono aku tak langsung naon, Mbah. Peparke nggih. Wah, jan matur suwun tenan iki, Mbah. Nggih, peparke Mbah nggih. Wah, jan jos tenan iki nyo. Lah, yo ya. Ya kose oh. Iki ne cuk. Oh iya lali. Nah, susun lah. Iya, payu.